Dandutan lagune segala-galanya disogeti penak. Ora kaya bocah setinggil. Melang-melung anggere sore ra duwe kesel. Kalau ngono nek diketingi wong lara atine pati-pati. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Udune kuwi iki rak jawab waalaikumsalam. Mudeng sinten? Lah, nek ora mudeng muluk salam assalamualaikum terus kepiye? Wah. Yen ngono kula nuwun monggo. Monggo. Lenggahipun monggo. Nuwun sewu, Mas. Iya. Sampeyan iki daleme pundi lan jenenge sinten? Kok sampeyan sirahe diubel-ubeli kaya sponsor Sarini teng TV. Ya ditepungake aku Makdum Alatas. Makdum Alatas sing diarani kiai ya ustad saka pondok pesantren Kabupaten Tuban nganti manggon ana ing laladan Pati lagi wae ku nindakake siar agama Islam. Oh, sampeyan iki saking Tuban nggih? Heeh. Jawi Wetan. Saka Jawa Wetan temeka Jawa Tengah. Nggih, Makdum Al-Atas jenenge sampeyan. Nggih, dipun tepungaken kula Ki Ondoran. Jebulane kowe to sing diarani si Ondorante. Nggih, yen ngono iki desa Setinggil. Nggih, niki desa Setinggil. Nuwun sewu Mas Makdum Alatas. Iya. Lho kok sampean dugi wonten desa kula Setinggil niku enten gawe napa? Iki mau jarene ana ing lalagan sak kiwa tengene pati. Kuwi ana geger, gember, ewer-ewer sing dituwuh akeh dening si Ondorante. Kamangka ana ing lalagan pati iki ora ana jeneng si Ondorante, rak mung kejaba kowe to. Nggih, nggih, Mas. Kok gawe geger iki gawe ontran-ontran apa? Ana ing laladan Kabupaten Pati kok nganti Kanjeng Adipati mawon noneng ngutus karo aku iso supaya nanjekake karo kowe. Oh, ngaten. Nek ngaten sampean kepengin ngerti perkara. Aku kepengin ngerti jare sih. Lah niki umpama kula kandhakno kalih sampean nggih percaya. Upamane kowe bloko karo aku ya percaya, aku ya ora apa-apa kok Ondorante. Nggih, nggih. Ngaten Mas Makdum. Iya. Teng desa Setinggil niku rak saben sore niku rak enten bocah gembruduk runtung-runtung kaya laron labuan. Iya. Lah niku bocah niku parake do mlebu omah madhep ngetan sing enten irunge niku.
mlebu omah niku terus mengguri. Terus kecipik tengguri. Nah, yareng bocah niku mlebu teng omah madhep ngetan niku kok kupinge niku ditutupi ngaten. Areng ngoten niku enten lulang dipenteng. Lah, lulang dipenteng niku dikayangi sak banter-bantere. Pelang. Peleng. Pelang. Peleng. Lah, niku rak kula kaget. Lah, bareng ngoten niku kupinge ditutupi lawa bubar. Lawa bubar. Ngoten. Lho, Mas. Piye kepiye. Lawa niku nek wayah surup mboten dikongkon bubar dhewe. Ya pancen bener Ranti. Lah niku rak bocah edan ngoten niku. Iya si Ondo Ranti. Nggih, kowe aja kladuk ati kejulen ing pangrasa. Upamane wanci sore ana bocah padha gombol-gombol padha mlaku kaya-kaya dening laron udan. Kok padha njujuk nyangguri padha kekocah ana omah sing madhep ngetan kowe ngarani jarene kuwi irung. Nggih, malah niku dhuwure niku enten kukusane disunduki niku. Kae kuwi kanggo manembah marang panguwasane Gusti kang narep ana iwing tegese irung iku dudu kanggo pangimaman sing jenenge musala apa masjid. Ngoten to. Lah kok nganti kae padha kupinge padha diumbah. Kupinge padha dibayuke lagi wae padha wundu. Sadurunge manembah marang panguwasane Gusti kae padha salat sadurunge wundu luwih dhisik supaya resik, supaya suci. Lah niku umpama kandhane sampean niku nek ajeng salat niku umpama mboten ngangge melang-melong niku napa mboten iso? Ateges iku melang-melong, ateges iki lawa bubar kuwi ora. Lah pripun? Iku arep manembah marang panguwasane Gusti kanggo ngumpulake kabeh para santri ana nyang masjid kudune nganggo adzan ateges Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tegese Allah Maha Besar, Allah Maha Agung ngumpulake kabeh para umat sing manembah marang panguwasane Gusti. Oh niku srana nggih. Sing ditabuh muni blang-bleng. Kae jenenge kuwi gedhuk utawa jedor, ora terus lulang ditenteng iki ora. Lulang dipetenteng iki ora. Niku jenenge bedhug. Iya, gedhug. Bedhug niku rak jam 12 awan to, Mas. Lho. Dudu kuwi, Mboten nggih. Dudu bedhug. Iku ya bedhug, iku bedhug nek kuwi sing ditabuh kuwi gedhug. Krungu kula bedhug niki wae. Kene ya Siondo Ranti. Pripun? Ya ora ketang piye wae aku mundi dawuh ngersane Kanjeng Adipati mangono. Ayo bareng-bareng karo aku tinggalana barang kang ala, caket ana barang kang becik. Ayo bareng-bareng padha tobat manembah marang panguwasane Gusti. Manembah kalih panguwasane Gusti. Lho, panguwasane Gusti niku sinten? Panguwasane Gusti ya sing gawe urip. Panguwasane Gusti iku ya Gusti Allah. Oh, Gusti Allah. Lah Gusti Allah niku sinten? Lho Gusti Allah kuwi ya sing gawe kowe kuwi. Sing gawe kula. Wah, sampean niku ngajak guyon. Lho kok ngajak guyon piye? Sing gawe Gusti Allah iku sing gawe kowe karo aku. Wah, tenah. Lah kok ora iku wong sing gawe kula niku bapak kalih semboy.
Sing gawe kowe iki bapakmu karo simbokmu. Nggih. Lah nek bapakmu karo simbokmu sing gawe sapa? Nggih. Mbah lanang kalih mbah wedok. Lah nek mbah lanang karo mbahmu wedok kuwi sing gawe sapa, Ndorati? Nggih, buyut lanang kalih buyut wedok. Lah nek buyutmu lanang karo buyutmu wedok kuwi sing gawe sapa? Nggih, udek-udek lanang kalih udek-udek wedok. Lah nek udek-udek wedok karo udek-udek lanang sing gawe sapa? Kantor siwur lanang kalih kantor siwur wedok. Lah nek siwur lanang karo siwur wedok sing gawe sapa? Kalau sampean niku takone kaya kentut. Kene yo Ndorati. Kowe nak kepengin ngerti karo Gusti Allah. Kowe iki tau tani apa ora? Nggih. Nggih nate. Wis tau tani. Gawean kula. Iku pegaweanmu. Nggih. Pancen wong urip kudune iki nyambut gawe. Nggih. Wong urip diwene nyawa, diwene cangkem doyan mangan kudu nyambut. Nyambut gawe nggih sampean kok pinter. Kene yo Ndorati. Nggih pripun? Kowe tau nandur lombok. Nggih nate. Gawean kula nek nandur lombok. Nandur lombok iki piye? Nggih. Mergo kowe jare tau tani, tau nandur lombok. Nggih nandur lombok niku nggih nonjo, bar ditonjo, didangir, terus kembang wayah. Wayah wong. Nggih. Nandurmu lombok kuwi yen wis kembang wohe rupane apa? Nggih ijo. Wohe ijo. Nggih. Sore wis wujud ijo. Nggih. Nek esuk wujud abang. Kuwi sing gawe sapa? Lah sinten? Ya sing gawe ya sing gawe Gusti Allah. Gusti Allah. Loh. Nek ngaten Gusti Allah niku rak boten turu. Ya ora turu. Ora turu, ya ora merem. Dadi Gusti Allah niku turu-turu teng Tegalan ngeceti lombok niku nggih. Oh, ora tegese kaya ngono iki ora. Lah pripun? Kowe iki menungso apa ora? Nggih menungso. Lah kowe kok iso urip mergo Nggih ambekan. ambekan. Nggih. Lah kok duwe ambekan? Nggih nyerot angin. Nyerot angin. Nggih. Kowe ngerti wujude angin? Wujude angin. Nek wujude angin niku mbok kula mboten ngerti. Ning nek angin niku enten rupane, Ana rupane, enten suarane, ana suarane, enten rasane. ana rasane. Rasane angin Kowe tau ngrasani? sampean kepengin ngerti. Iya, rasane piye? Lha pripun rasane? Lah, kowe kepengin ngerti rasane angin, apa ya kowe iso nyekel angin, apa kowe ngerti angin? Nek rupane kula ngerti. Rupane ngerti. Nggih. Suarane ngerti. Nggih. Apa ya kowe iso nyekel angin? Nggih, mboten saged. Gusti Allah padha karo Gusti sing gawe nyipta kowe lan Ngoten nggih. Sampeyan niku nek omong niku piye? sing kira-kira niku nyata, nek mboten nyata niku mboten usah sampean ngomongke. Loh, umpama niku sampean ngerti barang. Kae Teo Ndorante ana tikus dipangan ula, tak tiliki. Lho kok ana niku kula nembe percaya. Oh, kaya ngono. Nggih. Yo. Ngene Ndorante. Nggih. Yo. Kowe iki ngrumangsani dadi wong desa. Nggih. Wong desa mesti duwe tangga teparo, ya. Nggih. Ya ana lurahe, ya ana sarekate kabeh. Nggih. Nak kowe saben dina mung isine mbalangi wong sing arep salat lan manembah marang panguwasane Gusti. Nak kira-kira kowe ora gelem kumpul karo wong-wong kene, ya kudune kowe minggat kok kene Ndorante. Lho. Minggat. Nak kowe kira-kira ora gelem kumpul karo wong setinggil sak kiwa tengene, kowe yo minggat ae kono manggono ana ing tengahing alas. Sebule sampean niku atine elek. Loh, sampean niku mertamu kok perintah minggat sing duwe omah. Loh, kula niku gawe gegere teng desa setinggil niku mergo bocah-bocah niku sing marahi. Sakniki kula njaluk tulung kalih sampean. Bocah-bocah niku sampean kandhani ken mendo. Ampun grudak-gruduk. Siondora. Saben sore saben awan kula niku risi.
Setinggil kuwi wewengkon. Wewengkon Pati. Sing dadi adipati-pati kuwi sapa? Kanjenge Bupati Mangonono. Sing perintah kowe mareni supaya tobat kuwi sapa? Nggih. Makdum Al-Atas. Sing perintah aku Kanjeng Dipati Mangonono. kira-kira gelem mareni tumindakmu apa? Lah nek Kanjenge Bupati gelem ngandani bocah niku kula nggih mari. Aku iki wis ngerti yen iki omah-omahmu dhewe, yen to kuwi iki tanah-tanahmu dhewe kowe tak kongkon minggat. Yen pancen kowe ora gelem minggat saka desa Stinggil, papan panggonamu mah kae kobong odorane. Aku gawe pangeran-pangeran. Piye? Kobong. Piye? Oh, kurang ajar. Yang kurang ajar kuwi sapa? Sing mbok pisoi kuwi sapa? Omahku mbok obong sing nganduri. Wah. Makdum Al-Atas. Ondorante. Nek kowe jaduk tenan, wong sing pinilih saiki omahku balekno. Balekno kaya biyen. Aku moh mergo kowe ora kena dikandhani, ora gelem mareni marang tumindak. Iya. Makdum Al-Atas, aku percaya kowe wong sing duweni kaluwihan. Ning yo ora kowe dhewe sing duweni kaluwihan. Apa meneh sing duweni kaluwihan? Kae sawah. Sawah Nggih. ning buritan kae. Iko ana watu 3 genuk gedene. Watu kae sawang pecah. Jebulane sabdamu kok manggi si Ondorante. Watu gedene 3 genuk, kowe ngucap yen watu kae pecah, nyatane watu kae bisa pecah. Ngene ya si Ondorante. Ya piye? Perang nggonku padu karo kowe tak candhek kowe sik. Sesuk yen ana petike saya saka wetan, tak ambali maneh nggonku ngadepi karo kowe. Wis kari kowe, kari sampean. Sampean ngajak sakniki nggih kula ladeni, sesuk-esuk nggih kula ladeni. Yen kaya ngono tak enteni ana laladan pati sisih kidul pati. Oh, ngeten nggih, monggo. Sajake Makdum Al-Atas medek-medek. Nek aku ora nuruti Makdum Al-Atas, mesti dheweke nganggep nek aku wong jerih getih ngadepi dheweke. Yo, tak turuti Al-Atas. Sedaya sampun kula tepakaken. Menapa panjenengan menika sampun pinanggih Ki Ondorante? Aku wis kelakon pinanggih dening si Ondorante. Kaya-kaya si Ondorante iki ora kena tindakake marang tumindak. Kaya-kaya dhewe iki arep mirang-mirangke karo aku. Mula saka kuwi penting mesti aku iki wis tabuh. Loro aku bakal nindakake marang salat maghribat, aku cepak-cepakake kuburan pen. Oh kados ngaten nggih. Ki kula cepat-cepake.
ramping kangge salat sembahyang. Iya. Gae makum alatas. Wong arep mateni wong kok ngelimpe. Kurang kondang, kurang jaduk. Ki Ondorante. Alatas. Ayo, tarik. Atas. Loh! Mati! Sebule alatas jare jaduk ning ngerti Ki Ondorante kuweden nganti kelakon mati. Oh, Mak Dom, kowe wis mati, Mak Dom alatas. Romo Mak Dom. Loh. Iki mesti pokal pakatine Ki Ondorante. Kanggo pangeling-eling anak putu besok. Ana ing papan kene. Yen to ana reja rejaning jaman, yen to dadi desa-desa makdum, yen to dadi kutha-kutha makdum. Ondorante! Ondorante maju!
menawa nerjane jaman papan kono kae nek dadi desa-desa Parenggan, nek dadi kutha Parenggan. Sareng kula nderekake kalih Rama Makdum Alatas ngendhakake pakartinipun Ki Ondoran. Sedaya kala wau boten saged ngripih kalih Ki Ondorante tuwuh dadosaken Sulaya Rembang. Salajengipun Rama Makdum Alatas wedal sak mangke sampun seda. Makdum Alatas seda. Kula kanthi menika Gusti Menggung Sambodragan kados pundi anggenipun budidaya ngripih kalih Ki Ondorante kemindakipun kersanipun boten mangobrawa. Ini wesi entuk pancen Ondorante wis ora bisa dindekake meneh. Saya Makdum Alatas wis tumekani suka. Ayo ojo atur ana ngersane Kanjeng kemayangan wong sing kaya Roning aku nampa gelar seh saka raja ngeruh tumapake kanugrahan aku uga pinundhut putra mantu Kanjeng Sultan Hanyokro Kesumoing Mataram. Ning kok gawang-gawang rasaku. Krana aku tinimbalan ana ngersa dalu. Tak lumaku bendang tekan Mataram. Tak metu desa Magesari aku. Aku sing urung mangan. Oh, yang sampean urung mangan ra sempat. Iki mau mbok kirim. Aku ngirim sampean. Alhamdulillah. Dari kene lho ning sopit, muga-muga wae ra kayak semut ya, Kakak.
sorbet iki. Ayo ora apa-apa. Iki gorene. Kuwi ning kono. Laran kene lho. Ya lungguh ora apa-apa. Karo lungguh-lungguhan. Iya. Kok dengaren? Ora kangen dhisik. Bagus bermangan. Iki dengaren. Kowe nusul. Napa? Kene ya Kakang. Kakang momok. Kanthi aku susul sampean. Saknana wigati lho Kakang. Sing arep tak gangake karo sampean. Perlune apa sih? Ya sampean iki wis dadi bojo apa dulu? Aku takon sih. Sampean ngono to? Aku ki urung duwe bojo sih. Aku ki sek Joko. Lah kok takon bojo ki lho? Ayo ora apa-apa ngomong takon Kakang. Aku urung duwe bojo. Tenang. Bojo iya, Pak? Onde-onde. Aku gak jowo bojo sih. Alah sampean iki lho. Upamane wadon sing seneng sampean. Piye Kakang? Ndak ono sih. Wong aku ki anake wong ra duwe. Paribasane sedina mangan seminggu mesti ngelih. Lah nek wong wedok terus arep-arep aku dadi bojone iki wis mokal. Upama di ono piye? Upamono ya sih. Ning upamono bocah tenanan iki. Aku bocah wadon ku seneng karo sampean wis suwe kok Kakang. Upamono yo gelem jane. Jane yo gelem aku sih. Sampean pengen ngerti apa ora bocah wadon ku? Nek ngono ana tenan. Oh. Sadi sih. Sing kira-kira Duh, iya aku pengen ngerti. Bocah wadon ki sapa? Kancamu apa sapa sing seneng karo aku? Lho, Yen sampean pengen ngerti bocah wadon kuwi, bocah wadon ki ra ado saka papan kene. Coba goleki, iya sih. mesti goleki. Cah wadon ki ora Ora ado saka sing seneng papan. karo aku. Ora ado saka papan ngene. Ora ado saka papan kene. Wis goleki dhisik. Sapa ora mongko ketemu lho Kakang. Kene sapa Kan iki iso godhong kan? Apa kae? Emang tak nggo turu mau. Endi rene wong Oh, no sampean kok cedak karo sampean kok ya ora ngerti. cedak karo aku. Sapa cedak wetok? Wis cedak ya aku. Lah iya, Oh, sampean ki kok ya siram. sing cedak ki kowe. Dadi cah wadon sing seneng karo aku ki endi? Aku Kakang. Sing seneng karo aku kowe. Kok ora seneng atimu ya Kakang. Ya wis aku njaluk pangapura Kakang ya sampean ora seneng karo aku ya ora apa-apa kok. Lho, sik aku urung wangsulan kok. Sik. Kowe tenan ora? Aku seneng sampean lahir batin. Aku kepengin dadi bojomu. Kuwi tenan. Yen ngono padha karo aku sih. Padha? Iya. Kok tampa Kakang? Tak tampa. Tenan? Tenan. Matur nuwun ya Kakang. Aku ki jane yo seneng karo kowe. Rene kowe kuwi anake. Ki Dipa, aku yo wedi to sih. Ora sawo. Apa meneh aku nang kene iki mung guruh. Ya. Lah nek engko konangan wis piye sih? Lakon kowe konangan kowe mah. Bocah wedok kok malah padha rangkul-rangkulan. Niki mah takon apa? Takon apa? Aku kok kapan apa mau? Lah kok kenapa kok malah ketakon simbok iki yo ngono kok. Konangan apa? Lah iki mau kuwi momok kandha apa aku ngerti keprungu dhewe. Anu. Sih seneng karo aku. Lah iya
setuju. Jane aku setuju. Ojo jane goblok sampean iki lho. Lah nek aku iki wedi karo Pak Am cilaka iki kok nek konoan karo Pak Am terus kaya apa coba ngene iki ngerti kok. Sampean aja kanca karo bapak. Lho kok ra kondo iki Sampeyan piye? meneng mawon. Mungkin ben mungkin kula sing kondo mungkin. Lho kok sing kondo? Nggih. Lah Pak Am iki nek ra tak kandhani kok mesti ngerti dhewe kok Sing ngandani Sapa sing kon meneng? Lho. Sik. Lho kowe iki lho anake sapa kok gandeng renteng kaya sepur. Aku ya anake sampean to, Pak. Lah kok gandeng bocah lanang ki sapa? Ya ora ngomong ngono kok Pak. gandeng kula. Kula mboten gandeng kok, Pak. Jenengmu sapa? Lho kula burane jenengan. Ngomong iki buruke dhewe kok malah takon iki jane lali apa kali. kok MU napa? kok nganti aku lali nek duwe buruh kaya dapurem. Mergo buruhku ku pirang-pirang. Nggih. Buruhku kuwi 957. Dadi jenenge lali. Kula ngomong iki ya wis suwe lho, Kowe Pak. sing jeneng momo. Nggih. Rene. Kok gandeng karo anakku? Lho karepem ki apa? Lho kowe iki sak buruh lho. Tukang ngingoni kebo, ora ngerti apa piye sugihku. Keboku sak kandang. Tegalku pirang-pirang puluh hektar. Sawahku ora kena diukur. Sawah ora kena diukur iku jane sawah ta apa lah, Pak? Lah iya sapa sing arep ngukuri sawah? Niki ngaten Meneh. Lah ngersake napa? Kula niku rak seneng kali anake sampean Marsih. Marsih niki aja kula jak omah-omah. Sing tegese Sing kula pek bojo. arep kopek bojo. Lho. Pak, genah lah, Pak. Anak wedok iki sih iki wis gedhe. Oh, Bapak ben, seneng, ben. Mbok. Ketoke bapak seneng. Kok Lah, gen-gen kok piye? Seneng-seneng piye? Ya dijane wae lah, Pak. Sing matur nuwun iki sapa? Lho aku nyekeki apa kok matur nuwun? Niki Bapak. Heh? kula dikek enak-enak. Enak apa? Ora enak nek kanggoku mergo aku kuwi duwe bakal mantu wae kok buruh. Lho bandane buruh ki apa ngono lho. Lho engko kebone sampean sing angon kula terus. Pak senajan Angon piye kebo, gembala lah, Mboten Pak. usah diwenehi. Nek ngono kowe arep njaluk mangan karo wong wedok ya. Mboten. Lah kowe ngagolno karo bandaku. Wis kene mo. Nek kula ngopeni. Nek mo. Ora usah kowe duwe karep karo anakku. Pisah karo anakmu. Ora usah kowe seneng karo anakku. Lira-liri apa? Nggih. Iki yo mengsem. Lampung kadung. Pak, Nek seneng mbok yo aja si momok. aku iki wis kudu lho. Wis kaben apa? Kudu apa? Wong aku lah iki yo seneng nang ndek mantu momok kok, Pak. Jenengan seneng, Sampai Mbok? seneng ya, Mbok. Aku seneng, Pak. Sik, malah mbokmu mbok ra ngono. Doyan mbok. Aku yo seneng kok, Kakak. Apa kowe doyan karo bojo? Sik. Wis ben lae, Pak. Kok grubiak-grubiuk kaya nebak palang. Kowe iku lho sing kleru. Golek bojo ki mbok yo sing bobot. Golek bojo ki sing bibite apik. Lho bibit karo momok mung sak buruh wae kok dadak. Kula bibite jos, Pak. Bibit apa? Tongkol 2. Tongkol loro wae kok yo apik. Tongkol loro iki cilik-cilik. Ning rak hibrida. Hibrida. Hibrida ning ora marem nek kanggoku. Mok, ngene ora usah kowe arep-arep duwe bojo karo anakku Marsih. Piye le, Pak? Pak kowe. Minggat to. Saiki kowe ora dadi buruh. Tak tundung minggat kowe.
Kula njenengan tunduk. Iya sih. Pak, aku seneng karo Kakang Momo lho, Pak. Seneng apa mareki usosem? Lho kok cukup seneng-seneng tok? Lah nek seneng-seneng tok wae ya. Nyemprot-nyemprot, Pak. Besok. Aku iki seneng lho kok malah kok guyu. Lah lampi malah Sih. Ojo cedak-cedak. Lu ngerti to? Ngerti to? Nek bapak omong ki dune muncrat mergo untune entek. Monggo Pak, diduga Pak. Ya ngono ya. Sampeyan ki ngomong Kapan kuwi lho, Pak? kaya nginceng ae. Wis ya, Pak, entuk ya, Pak. Ora oleh. kula tak rabi kali. Ora entuk. Ora oleh kowe rabi karo sing pomo. malah mbok ajar kaya ngono iki lho, Pak. Tempiling dase. Lah kae tak balang. Tampani balangku kae. Iki lho kowe mbok nek wong kondang. Cilaka piye? Momok mbok antem ora mati, momok malah kebone mati kabeh. Mati. Ini iki lho nek mati dosa karo wong yo ngene iki. Aku ora duwe dosa. Lah kesunyatane momok mbok antem ora mati malah tiba kebone dhewe. Kliwat kena kebo kok. Nek ngono momok ancen kurang ajar tenan. Tak golekane momok. Sopo, Gus? Kula momok. Momok. Nggih. Omahmu ndi? Kula anu saking Desa Miyono. Saka Desa Miyono. Nggih. Kowe tepung karo Sahrini. Lah niku simbok kula niku. Lah kowe kok ana ing papan kene, Gus? Lah kula niku rak buruh. Kene iki Diposomo. Lah kula niku seneng kali anake Diposomo. Ning mboten antuk, mboten angsal. Kula dipuntungi terus kula mlayu. Kowe seneng karo anake Dipo. Nggih. Ora oleh. Kowe dipentungi. Nggih mboten setuju mriku. Mergo kula niku wong melarat. Lah saiki awongan. Lah niku lho sik. Jenengan niku sinten? Kok tepung kalih simbok kula Sarini? Yo mesti aku tepung. Rono aku seh Jakom. Aku bojone simbokmu Sahrini. Bapak Sariden. Kula cilik mboten tau ngerti jenengan, Pak. Momok, sing gede pangapuramu yo le yo. Bapak lagi nimbake kewajiban. Sawetara kuwi ning gurine bapak. Ku nek ana tekane iki Dipo, bapak mengko sing bakal wenek. Aja mlayu kowe. Aja mlayu. Kurang ajar. Umpama ora kliwat, umpama ora kenek keboku modar kowe. Lho, nututi ae kowe sih. Niku calon mantune Aku sampean. golek Kakang Momo, Pak. Golek ya. Wong nek edan ki mbok yo duwe ampet-ampet. Wis kudu kok, Pak. Wis kudu. Kudu apa? Nek timbang kowe kudune tak tambanane kudumu.
lho piye? Sampeyan dokter kok nambani. Hah? Dokter nopo ben. Lah kudu apa iki, Pak? Duka. Lho aku dhewe yo urung ngerti kudu apa kok. Iki lho, Pak. Nggih, kurang ajar kowe lho. Mangke riyen leres dika niku ki dipa. Pancen bener mager saren omahe kula. Mager saren. Bapake lare estri niku. Momok kurang ajar wis wani nggodho karo anakku. Lho ning tengah dalan malah do ambung-ambungan sayang-sayangan. Lho ngono kuwi. Urung dadi bojone wis wani kurang ajar. Kula sing nyunake pangapura kalih si Momok. Ora ana pangapura kanggo momok. Dika niku pripun to? Tetela Momok nggih pun nglakoni luput. Bu nggih pun paringi pangapura tur larenipun nggih pun ngaten nika. Ngono piye? Aja meneh kok dadi mantuku. Caket karo anakku tak beleh. Lah sebabe napa Momok nggih ganteng, anak sampean nggih ayu, tur anak Dika nggih seneng. Apa cukup wareg dikei mbadhok wong ganteng? Sebabipun Ya mergo momok wong ora glablek, wong kere ora duwe apa-apa. Ngono. anak Sik! Lho. Mak, iki malah do jagongan wong loro. Lho kamu iki piye kamu? Momok Ora ngerti apa piye? Parse iki anake wong sugih. Ngenyek karo wong sugih kowe. Tak bleh ora sakan jaran iki. karo anake wong sugih ya. Ngeten lho Ki Dika. Mestine Dika niku nggih nglilani bocah wong padha senenge. Aku ora lilo. Lho kowe kok melok nyampur tangan perkara iki? Kula wong tuane lanang Momok. Sapa? Sariden nggih Seh Jangkung. Sih Jangkung. Wah. Aku njaluk pangapura. Sariden nggih Sih Jangkung. Pinten kaluputaning kula njaluk ngapura. Dika mboten klentu, Dika nggih duwe wenang. Ning kula suwun nggih, ampun ngantos bedak-bedakaken. Tenanipun tiyang utawi menungsa menika mboten wonten bedanipun. Mung bedanipun namung wujud lanang kalih wadon. Sugih lan mlarat, cendak dhuwuring pangkat. Ning saya-saya niki ngenani katresnan. Dadi ampun gondeli bab perkara bondo donya. Bondo donya niku kenane lunga, mati mboten digawa. Lah jane nggih ngertos ngoten kok. Sithik-sithik nggih roh jane. Wong nggih sampean kandhani kok. Mila ngaten. Lha ning kula niku lho. Kula niku mbalang kalian momok. Lho, kok malah kebone kula sing mati. Lho kula niku kelangan keboten lho. Sing mati niku cacahe pinten? Mung setunggal sing mati. Ning kula niku irit-iritan eman kalih bondo kula niku. Lah kintene karep sampean nek kebone padha mati terus kepiye? Jan-jane niku wong sinten ingkang saged nguripi kebo kula mbenjang nggih menang sing duwe kebo. Saestu Nggih, mboten ajeng goro. mboten kok. Ngoten nggih. Nggih. Sedaya menika namung kagunganipun Gusti kang nyipta jagat. Menawi pancen Gusti kang nyipta jagat ngersakaken mboten wonten bab kang mokal. Tetela menika kebo Dika saged urip kok. Loh. Kebo urip. Emane mok sing ngoni kebo iku kowe. Nggih. Biasane iki ana kebone lho. Endi kebone?
Lah niku mangan temen langsung jengkerat langsung mangan kanggo tembung-tembung tok sing mesti kudune ana kebune kok. Pripun? Nggih kula percaya saniki nggih kula mboten selak kalih janji nek kebo kula saged urip sinten sing saged nguripi nggih niku sing menang duwe ngoten. Pancen kebon niku kagungan dika. Kula wangsulke malih wonten panjenengan ning kula nyuwun nggih sisan gawe nadyan ki wonten dalan anak sampean Sumarsih kula jaluk kersane dipek bojo kalih momok pripun Jane yo abot ning ora oleh yo kebo kalih anak abot pundi abot kebo lah nggih Sumarsih mangwenehke kalih momok engko nek momok suwe ora payu rabi ndang nyukili Lah nek suwe ora payu Sarujuk napa mboten? ya nek ngono aku sarujuk. momok bocah mulai ning ndi Magersari apa Ngiyono Teng Niono ajeng kula kenalke karo Simbok. Sik wong gandeng aku wong sugih ya tak golekno penginapan sik. Penginapan ting pundi penginapan kok hotel rego pira? Lah ndi, Pak? Gelar kloso. Niku mboten penginapan. kon gelar kloso mesake Sumarsih lha nggih Kayak semut. Nggih, matur nuwun nggih Syekh Jangkung nggih Saridin nggih. Widipa Nggih, saniki pun sing mangilani momok kula lilani kalih Sumarsih. Kula tak mantuk nggih, Pak nggih. santawis kula diterangke anak kula momok dikopek mantu Nggih. ning nyuwun pangapunten kula mboten saged dangu mapan wonten Marginsaren kula duwe kewajiban wonten Mataram Oh, kados ngaten. Nggih. Nyuwun Ndherekaken. pamit, Nggih. Kula tak ngopeni kebun-kebune kula. Mantune kula ajeng kula kene Kakang Saridin Dara Menggung Sunggo Prada Kakang Saridin mewah kawasan kula saged kepanggih kalih Kakang Saridin. lajeng wonten wigatos menapa Waduh, Kakang Saridin. Wonten ing Kabupaten Pati niki dinten mboten tentu. sebabipun Wonten sagintiripun pawongan ingkang damel gegeripun wonten ing Kabupaten Pati. Pawongan kala wau boten sanes. Namung Ki Ondorante saking Siti Inggil. menawi ngaten dapur Kapasang Yoga kula nggih nampi saking dawuh kersa dalem Kanjeng Sultan kula kinen dugi wonten dusun Siti Inggil krana menapa Kanjeng Sultan ugi pikantuk palapuranipun utusan saking Kadipaten Pati Kakang Saridin. Nek ngaten miwah kawarsan. Kakang sampun kathah ingkang dados korban awit saking tumindakipun Ki Ondorante. Mila saking menika ampun ngantos mangombya pangorbanan wonten ing Kabupaten Pati. Kula nyuwun sabiyantunipun Kakang Saridin saged to ngripih Ki Ondorante.
Monggo sami mandang sesarengan nggih. Tiyang kados Ondorante menika mboten saged dipun trapaken ngangge okol. Lah lajengan nggih. Turun ke kados Kedah ginake Karti Sampeka. Mila kula nyuwun ngampil kalih teng putra nggih. Pak Sawiti. Sampai niku ampun anak-anak. Anak kula niki mung setunggal Guranti. Wadon wujude kok aja sampai silih kangge napa lho? Kagem srana mikut si Ondorante. Kangge mikut Ondorante. Ning sewu lho kakek Sawiti. Watak wonten Ondorante niku bebayani mangke nek wonten napa-napane anak kula Guranti. Terus pundi kakek Sawiti? Dika mboten sisah kuwatir kula sing tanggung jawab. Bakenipun anak dika lilani kula kengken manggi si Ondorante. Kok percaya sampai kakek? Anak kula undange kersane mangke jenengan ingkang tambah. Inggih kula. Kowe tak kongkon tekan ana ing Sitinggil. Kowe nggawa walagan Walagan menika menapa? klebu unjukan. Oh, Omben-ombenan. benar. Semendeme dong. Akan nggih. Lah kuwi kowe tak kon nemoni Ondorante. Wene ana walagan kuwi. Mbah caramu takonono. Daya pengapesaning Ondorante apa ya? Kados ngaten. Menawi kados ngaten kepareng Apa kowe, Nduk? Guranti kula. Guranti, Nggih, arepe apa? Kakang Ondorante. Kula niki krungu nek sampeyan iki wonge sekti. Isek Joko urung duweni bojo. Iya, Kuwi bener. bener. Lah iya mula kuwi mapan kebeneran lho Kakang Ondorante. Aku kok urung duwe bojo. Jenengmu Guranti ya? Iya. Ora ngerti. Ora ngono lah sampeyan iki kok ya. Aku ki ngombe mang kurangan, Nduk. Lho, sampeyan kurang. Aku ngombe nek ora akeh sisan yo ngene iki. Omong aku delemang-deleme. Mapan kebeneran lho Kakang. Beneran piye? Wong aku ya digawani ombenan putian. Ngombenan putian. Iya. Ya cocok iki seneng aku. Polosan ngene iki, Nduk. Sing ngene iki polosan ya. Dijajal lho Kakang. Nek sampeyan kepengin isek kudu ngombe ya iki. Ya tak ombene. Kari sithik entekno iki mau sisane bapak. Iya tak entekne. Kakang Ondorante. Aku ngrasakno sampeyan iki kok ya ketoke iki sayang banget apa perlu sampeyan iki tak weteki. Iya, aku ya gelem mbok pijeti. Gelem. Ning kowe duwe bojo ta urung? Lho aku iki durung duwe bojo kok. Isih prawan. Iya. Wah, prawan kok misel-misele ngekek ta. Rasa dadah misel-misel. Leo segere. Rasa kaya ngono Kakang. Tegese iki
besok bojomu sing seger ora aku. Lho, lah sajake iki sampean iki ora seneng karo aku. Kapate apa? Jane iki golek aku yo bocah sing misel-misel kaya kowe. Aku ngerti sajake iki sampean iki duwe loro yo ngono kabeh kok. Kira-kira iki aku tok ta ora. Sawono. Ah, ombenan kok enak, Nduk. Iki mah jana tunggale ta Wis ora. tak dintekke Kakang. Nek sampean isih kurang, mengko tak takokke jare bapak menawa wae isih duwe. Ah, seger rasane. Kakang Ondorate. Iya. Aku iki jane gumun karo sampean. Wong kok ya setine kaya ngono. Wong sak kombongan kok mbok kalahno karepmu piye? Sak kombongan. Iya sepurane kok sak kombongan. Lali. Iki yo delumak-delumu omongan. Ngene lho Kakang. Lah ya wong pirang-pirang kok angger tanding mesti kalah karo sampean. Iya aku pijeti wong iki jane cek kurang akeh iki. Yo pijeti ngantek sak pegelem yo, Nduk. Ono. Ning aja lali bayarane. Iya. Ndung karo aku ya Kakang. Iya. Piye ki ape takon apa? Aku ya gumun nek sampean iki wong sekti. Nek wong sekti iki ya cara ngono iki ya kaya duwe pengapesan barang, Kakang. Nduk, Buranti. Piye, Kakang? Wong sekti iki yo ana pengapesane. Lho, sampean iki dadi duweni pengapesan barang. Tak kira iki wong jaduk iki ora di pengapesan, ora bakal mati ngono, Kakang. Kowe kok ngerti nek aku jaduk? Lho yo ngerti mula aku iki kepengin dibojo kaya sampean. Sing jaduke muga. Mergo Bupati Pati rawani karo aku. Iya, Kakang. Makdum alatas ki yo rawani karo aku kuweden malah mati. Mula kuwi Kakang, aku kepengin ndek bojo iki sing bakal iso ngayomi karo aku. Lak yo ngono to. Jane ki mang rak yo ngerti to. Apa to Kakang? Makdum alatas ki karepe rak ngelingno karo aku. Lah terus Mergo aku ki ora seneng karo wong-wong setinggil sing tumindake nganggo karepe dhewe. Lho, wong perkara arep manembah karo panguasane Gusti. Kok dadak nganggo speaker melang-melung lebeki kuping. Aturane aduh. perkarane Umpama arep netepi kewajiban kira ora nganggo ngono ndraya ditampa. Aku ki mikirno, Nduk Buranti. ku menawa wae ngajak-ajak wong. Mikirno wong desa ki mesti ya ana bocah cilik. Wong tuwa nek lara nemen ki ya nguwatirake. Nek ujug-ujug lawa bubar. Lah iku nek wong lara nemen ra karek nyengkakno. Karepku iku ngono. Kok malah didak wong sing ora-ora. Nek jare wong Ondorante iki wong sing majnun, ora duwe kepercayaan. Lho, aku ki Ondorante ya duwe Iya aku kepercayaan. Wis to Kakang lungguh. aku Wong percaya. menungso urip kok ora duwe kepercayaan. Ngombe tak ombeni Kakang. Ngombe. Engko nek tak golek meneh ya. Ya engko nek entek tak golek kene. Engko nek aku kudu turu baturi ya. Alah rasa kuwatir. Tenan lho. Iya Kakang rasa Engko kuwatir. engko tak kei dhuwit ora ketan sithik. Iki mang bayar aku mah tak gawa ngalor ngidul mergo aku manggon ning sor pelem. Sing ngongkon sapa ning isor pelem? Kowe njaluk. Wong omah akeh. Engko nek kowe baturi turu aku njaluk bayaran pira? Sak amplope kuwi lek. Mbok pek kabeh. Ah, iya. Ora aku yo oleh. Kok ana tulisane, Kak? Ana tulisane. Tulisane sapa? Ora ana. Iki Guranti. Piye, Kakak? Jaduk iki ngendi jagat ya ana pengapesane. Lah
Ana tetembungane ki gunung ki rak dhuwur. Ning isih dhuwur suket. Kuwi bener, Kakang. Ora beda kejadukane menungsa. Aku ya iso mati. Dadi sampean iki wong jaduk ya iso mati. Wong aku wong urip kok ora iso mati. Lha nek menawa wong jaduk iki ora bisa mati lho, Kakang. Iso. Lah terus piye, Kakang? Ya ana saranane. Nganggo syarat, Kakang. Ning angel syarate iku urung mesti wong ki ngerti syarate. Nek ora ngerti, sampean ora bakal mati ya, Kakang. Ya ora ngerti syarate ya ora mati aku. Lah ya ngono iki ya bojo aku. Cara aku ndek bojo sampean nak ya genah, ora bakal mati ya, Kakang. Ora mati-mati. Kepenyakan ape megel gegerku kowe. Apa syaratnya, Kang? Syarate iki aku iso mati ning nek sikilku kiwa tengen dicancang karo rantai emas. Lah nek golek rantai emas iki cara kondi? Wong saiki emas iki larang. Lho nek pancen iku wis pestine ya iso ae letiku rantai. Ngono ya, Kang. Aku njambung sithik aku tak ngomong. Rambung iki gampang wis to. Aja neh ambo. Gampang ya, Kang. Engko nek sikilku ditaleni karo rantai emas. Ditalekno karo gajah loro. Wajah loro diseblak. Mengko awakku iki sigar dadi loro. Lah ning kene iki ora ana gajah lho, Kang. Lho golek. Golek iki ning aduh, Kang, anane. Nek awakku wis sigar dadi loro iki nek mendem aja mbok wonon lho. Lah, nek dhuwur. Iku syarate. Lah umpama Mengko nek kiondorante awake sigar dadi loro mati mbok pendem mbok warna engko iso balik urip meneh dadi urip meneh ora sido mati yo. engko sawur kowe neh lah nek wis sigar dadi loro siji mbok pendem nang kulone kali sing siji mbok pendem nang etane kali wis ora bakal iso urip ondorante mati selawase. Umpama kowe ora mumpluk ngono ora tak kandhani. Piye, Kang? Apa ngombe maneh, Kang? Ngombe maneh. Uga aku tak mimik ae. Besok mimik. Iku kok yo nyalo. Panganan yo dimimik. Iki nek njaluk mimik dimimiki. Ya tak mimiknya. Mimik sing dipilih. Alah mimik ondorante. Mimike gurante. Iki lho karo sidi wis to. Tak kene lho. Nah, Kang. Tak golekno benane. Golekno neh. Golekno benane. Iki sapa iki kon golekno neh. Iya. Kon golekno Ora perlu kuwatir. Guranti ya. Tak karo kowe Guranti. Ini sini. Entong-entong kula tengen iki pegel ra karuan. Ndara Menggung, sampun siaga nggih. Sampun. Monggo. Guranti. Guranti. Nelake gedene panarima iki. Oh, kados ngaten. Nyatane kowe minangka lantaran iso nentremake kadipaten Pati. Arep ndi? Liru. Ndara Menggung, Nggih kula prayoginipun nggih dituruti. Gunemipun Siondorante kang dimandukke kalih Guranti. Pun pisahaken gebonge. Oh, ngaten nggih.
yen satenane menungsa niku mboten kagungan kuwasa napa-napa. Menawi mboten dipun kuwasakaken keng Maha Kuwasa. Kakasan ing saprene Ondorante sampun mati. Wonten ing negari Kabupaten Pati tertamtu sampun tentrem. Mila menika tentreme Kadipaten Pati kula suwun kanthi sanget panjenengan kedah ngaturaken raos syukur wonten panguwasanipun Gusti Kang Nyipta Jagat. Sekalian nyuwun pamit kalih Mangku Gati. Bapak ingkang aman hati keluarga Pedobrak Mustika Budaya nilakaken agung panuwun ingkang tanpa pindhan jalan sampun dipun timbali wonten dalemipun Bapak ingkang aman hati. Lalampahan Ki Ondorante sampun purna pramila kula sakulawarga Pedobrak Mustika Budaya nyuwun pamit nyuwun tambahi pangestu mugi-mugi Bapak ingkang Hamengku Gati sampunipun nimbali Pedobrak Mustika Budaya dipun paringi panjang yuswa dipun paringi lancar jinipun lan mugi-mugi keluarga Bapak ingkang Hamengku Gati kalih sambika boten manggih alangan beda punapa-punapa. Monggo kula sak